Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun BP Sudarsono SG kanthi irah-irahan Baturan. Man, apa bener kowe arep duwe gawe ngrabekake genduk jaimah sasi ngarep kuwi? Lan kabare kowe wis nemtokake dina pasarane Selasa Kliwon. Pitakone Pakde krama marang Jaiman. Jaiman rada ngingset lungguhe ing bangku jati gedhe ing tritisan omah. Sore iku lebar ngasar, dheweke ketamon pakdene nalika lagi ngaso ngeluk boyok. Krasa rada kaku lan nglanjer. Sawise setengah dinanan maculi tegalan sisih kulon ngomahe. Nggih, siresi ngoten, De. Awit nurut petunganipun primbone Mbah Kasan minggu kepengker pasaran Selasa Kliwon niku dina sing cocok kangge petungan ngijabake jaimah. Kiyambake lair Setu Kliwon, neptune 9 tambah 8 wonten 17. Dawah lungguh, tegese kelungguhan derajat. Mangkene saged kajen keringan dene si Yatimin calone niku kelahiran Selasa Legi, Neptu 3 tambah gangsal wonten 8. Dawah petungan donya. Tegese bisa kuat sugih mbandani. Lah yen Selasa Kliwon niku petung dina kelahirane calon nganten digabung entuk dina lan pasarane neptune 3 tambah 8 wonten 11. Dawah Sri. Tegese rejeki subur. Uripe cah loro niku bakal makmur. Ngoten lho, De. Yo, pancen bener. Yen petungane Mbah Kasan mesti jos. Wong nyatane dheweke iku kanggo jujugan paran pitakone warga. Ning apa ya mbae ora ngandani bab wewaler ing desa iki? Tegese wewaler saka Eyang Brajanala danyang desa Baturan tulung kene marang kowe to, Man? Oh, maksude wewaler sing pun mlaku turun-temurun teng Baturan ngriki to, De? Nggih, empun, jelas lan gamblang. Yen dinten Selasa Kliwon niku dina malati, dinten pasaran niku warga desa ngriki mboten entuk duwe gawe, lelungan napa malih mantu. Wewaler saking sing mbau reksa umbul sendang punden niku ra ngoten to, De? Niku jane mung gugon Tuhan. Wewaler utawi larangan niku pun kuno, pun mboten jamani melih. Ketinggalan ngilmu niku jamane sepur lempung. Kula pun nate mondok teng pesantren ganti ping 3. Panemu kaya ngoten niku malah klebu larangan agama. Niku musyrik. Hukumane saking Gusti Allah jan abot tenan. Oh, ngene lho, Man. Bener kandhamu yen kabeh dina lan pasaran kuwi apik. Ning yen ana sing luwih apik saka paling apik lan bisa nyingkiri dina sangar kuwi ra luwih prayoga. Contone wis akeh. Kedadian ora tinemu nalar. Mati tanpa lara sawise duwe gawe ing dina pasaran kasebut. Kacilakan lan malah ana sing ilang.
ora nggenah alang ujure nganti seprene. Kayata kahae jenate Ngatija, Wagita padha mati ndadak. Mbah Wagiman biyen lan Paidi ilang tanpa kabar nganti seprene. Lan durung suwe iki Poniran anake Sutarta ndleming edan turut ndalan. Kuwi kabeh yen ora salah ya merga Kumawani nerak pepacuh mau. Jaiman wis kukuh tetep milih dina pasaran Selasa Kliwon. Ora gubris pitutur pangelinge tangga lan kanca. Dheweke kepengin mbuktekake yen gugon tuhun sing aneh-aneh bangsane punden, pedanyangan lan liyane ora bakal tumama ing awake kalis saka rubeda sambe kala. Dina tempuking gawe. Tamune gilir gumanti. Gembira kalipur hiburan campur sari dangdut saka grup kasewur. Penyanyine seksi lan ayu-ayu. Musike rancak ngajak irama goyang pinggul. Awan kuwi desa baturan regeng. Kahanane terang tanpa ana mega lan angin semilir isis. Acara temu penganten nganti purna ora ana alangan wigati. Mahanani grengseng lan bombong atine warga baturan. Pangira yen bakal ana gangguan saka Eyang Brajanala nyatane ora mawujud. Nyedhaki wanci sepasaran penganten utawa ngunduh mantu. Umyek warga sing ganti arep ngeterake nganten menyang Ndelanggu. Jaiman wis nyarter 8 bis ukuran 3 prapat. Durung kepetung minibus. Dheweke rumangsa dadi petani sukses lan iki bakal dituduhake marang warga kampunge besan ing kono. Mula sisandene digawe ropyan-ropyan. Kabeh wis samekta kari budal. Nalika Jaiman arep mlebu mobil keluarga dadak kaya ana sing nyandhet. Dheweke ngomong dhewe sing ora genah karepe. Kaya wong lilung. Ngomel lan mlayu mrana mrene. Gawe bingung sing padha arep budalan. Jaiman, Yatimin lan Mbok Jainab ndeleng ana paraga sepuh pusakana kraton kuno ngadeg sedakep ing prapatan mencereng mandeng tajem marang sapari pulahe Jaiman. Ing burine luwih saka paraga 10 gagah gedhe dhuwur ngliga salira padha nggawa cemeti. Praupane serem kaya algojo. Tumindake Jaiman saya ndadi lali Purwa Duksina nyopoti kabeh sandangane lan dibuang. Mlayu arahe paraga sepuh ing prapatan. Dicegat dening para algojo kuwi, disabeti cemeti. Njerit ngaduh kelaran, mlayu ngarah menyang umbul sendang kramat ing pojok desa Baturan Tulung. Pengiring penganten dadi geger. Sebagian sing enom mlayu nututi arahe Jaiman. Jaiman bengok-bengok sambat kelaran. Ing pandengan para kasatmata, Jaiman dipecuti supaya enggal mlebu wewangunan tembokan dhuwur kaya beteng. Ing jerong betenge kuwi ana bangunan gedhe mompyor kaya kraton. Kuwi panggonane Eyang Brajanala, cikal bakal desa sing wis muksa saandhane. Miturut pandeleng wantah, kraton kuwi wujud wit tuwa gedhe ngrembuyung lan
Umbul Sendang. Ing sacedhake Sendang, merga mlayune ketantingan, Jaiman tiba krungkep kesandung watu. Bisa dipikut lan dicekel dening sawetara warga sing kasil nututi. Nanging Jaiman mberot lan kerot. Tenagane ngluwihi wong 10 sing padha ngujer klebu yatimin ora kuwagang, padha kontal dikipatake. Jaiman terus mlayu ambyur Sendang, ambles kelem. Sawetara warga enggal cucul sandangan nututi ambyur goleki ragane sing kelem. Sendang sing ora pati jero lan amba uga bening nganti katon dasare kuwi dislulupi lan diubras pojok-pojoke. Kabeh daya upaya dicoba klebu nyeraya wong pinter utawa paranormal ing laladan kono. Nanging Jaiman ora bisa ditemokake, ilang kaya diuntal bumi. Kabar sungkawa lan kacilakan iku dikabarake menyang keluarga pisan ing Ndelanggu. Otak-atik penemune sesepuh, ibu-ibu sing padha tilik nitik manten kepungkur ditintingi. Ana dudutan yen ilange Jaiman iku nyolowadi. Ing wektu iku uga keluarga besan nyusuli menyang Baturan karo ngirit paranormal kesuwur saka Wedi Brayat Klaten. Satekane Sendang wektu wis ngliwati wanci surup, remeng-remeng kahanan kono. Tindem kagubel swasana mistis. Sawetara sesepuh desa klebu lurah lan Pakde Krama nyoba nayuh tuguran ing Umbul Sendang. Ngancik tabuh 10 wit trembesi kuwi kaya diguyang angin lesus. Gumrubuk gawe miris. Ora suwe ing kono wis ngadeg merbawani paraga sepuh busana kraton diirit sawetara algojo nggawa cemeti. Ana apa jeneng sira kabeh kumpul ing ngarepaning plungguhanku? Paranormal saka Wedi sing disebut Mbah Rono kuwi mingset lungguhe kepara maju. Ditepungake, aku Rono Dirjaya, ya waleh wae aku arep nanjihake. Apa Jaiman keblaso ing papan palenggahanmu? Yen pancen bener lan sliramu dangan enggalih supaya bisa kok balekake maneh ing alame saiki. Kepara nyata yen bedhes Jaiman kuwi sengaja tak jupuk. Merga lancang kumalungkung ngremehake aku. Dheweke kudu nebus dosa dadi kedibalku. Nanging rawang saka mata batinku kisanak isih ana sambung perguruan keturunan duk semono. Aku ngabulake penjalukmu, nanging aku ora bakal mbalekake wutuh, mung raga sing tak balekake. Pikiran lan jiwane dak tahan ing kene nganti tekan puput pestine. Iki minangka pepenget marang putra wayah supaya ngajeni marang leluhure. Ora semangkean nranyak dlajikan nyak-nyakan sakarepe dhewe. Aku bakal tumindak kaya kuwi yen to isih ana warga sing lancang kumawani nerak wewalurku. Kepiye sliramu sarujuk Kisana? Perjanjen wigati wis disarujuki. Mbah Kasan sesepuh Baturan lan sesepuh desa liyane nyanggupi njaga budaya.
utamane merti desa ing Umbul Baturan, Tulung kuwi. Kasunyatan ora suwe ragane Jaiman njedul, kemampul kaya wong turu. Wengi kuwi uga Jaiman dirukti, digawa bali, dipriksa teliti dening dokter saka RSUD Boyolali. Asiling pepriksan, Jaiman kudu akeh ngaso lan ora kena krungu bab-bab sing gawe kaget, bisa ngganggu ketenangan jiwane, bisa kentir. Nanging senajan wis sarwa diati-ati, jenenge urip ing bebrayan agung mesti akeh masalah lan dredah. Karana kaget krungu tanggane rame padudon, Jaiman kambuh keganggu pikirane. Wusana kumat ngenglenge, bengak-bengok tumindak nyasar gawe kisruh ing lingkungane. Pertimbangane keluarga lan warga, dheweke kudu dirawat mligi, mula banjur dikirim menyang Rumah Sakit Jiwa Kramat Magelang. Dirawat sawetara dina ing kono bisa mari. Nanging yen keganggu maneh ing lingkungan omah banjur kumat. Mula wali diobatake mondok opname bisa mari. Bali ngomah kuwi kumat maneh. Nganti keluargane kesel lan pasrah. Saiki Jaiman dadi ngengleng, ngomyang turut dalan gedhe. Yen dika nembe tindakan saka tlatah Klaten tekan kutha Yogyakarta, yen ketemu wong lanang ngengleng, mbok menawa iku si Jaiman edan. Karipta dening BP Sudarsono SG. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 51 tanggal gangsal 11 November 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.